urip kon do salat do ora gelem. Giliran mati lho nyeluk santri kon yasinke kon ngatamke Quran. Temu nalar kok ngendi? Gen tak loske sisan wonge gen krasa wis gen. Kok penak menuripmu kon salat emoh, kon pengajian ra mangkat. Giliran mati kon yasinke 7 dina 7 bengi ngedur. Apa wong liya ki ra duwe urusan liyane yasinan? Ngono ki ya mikira. Wong sinyal ki ana 5. HP kuwi nek ra ana sinyale ya mbok kowe dibel nganti mbledos HP-mu ra mungkin kletompo. Padha-padha duwe HP-ne, padha-padha duwe nomere. Nek nggonmu ra ana sinyale, mbok kowe tak bel nganti HP-ku bedah to, ra bakalan iso nampa. Subuh zuhur asar maghrib wis ora tau mbok iseni, mbok kowe nganti la ilaha illallah. Umur cangkemmu ra bakal tekan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu ingkang kula hormati, halo. Halo. Niki pun siap pengajian napa dereng? Kok kaya ijik gembrambyang ngono. Pun siap napa dereng? Jagongan napa pengajian? Oke, saged ngatekaken nggih. Nggih, kripik gedang, kripik tela. Sidi edang waton rata. Ngoten nggih. Gesting ringkes sing penting-penting. Pokoke ngeten Bapak Ibu, disepakati teng ngarep sik. Pun niku nek enten napa-napa pilih rame ngarep ketimbang rame buri. Lah ngoten ta nggih? Nggih. Dados ngeten. Halo. Pengajiane rasah suwe-suwe. Yo suwe karo rai garek panitiane piye? Siji. Loro. Telu. Makasih. 4, 5, 6. Nek dintekne kepoyoh terus iki. Pengajian niku nek kesuwen niku nyuwun ngapunten, ngantuk. Nggih, apa meneh jam kalih ngeten iki jam-jam istirahat siang. Nggih. Nggih, lho wong do ora semangat tok. Tangane diangkat sik kabeh. Semuanya angkat. Bapak-bapak ayo. Kaya nek mancing ya lho Pak, ngene. Semua diangkat. Sing ora gelem ngangkat tangane giding, gen. Ayo, Pak Camat juga diangkat tangannya. Ayo. Bu Dewan rawuh, Bu Dewan. Dewannya laki apa perempuan? Oh, Bu Dewan. Ya, semangat Bu Dewan. Wah. Yo, kaya diangkat kaya sapa kae? Ora usah dhuwur-dhuwur kelekmu mambu. Samene kok ngene. Yo. Mungkin nek kula muni ngeten, mana semangatmu? Ini semangatku. Sing ra muni gondongen ken. Ayo ki sing lanang-lanang kok ingah-ingih ngono lho. Ayo sing los, mana semangatmu? Ini semangatku. Mana suaramu? Ini suaraku. Mana tertawamu? Pun nggih, siap nggih. Siap. Goh, sakniki konsentrasi wong pengajiane ora suwe. Yang pertama Bapak Ibu ngapunten ngambali lan ngawali monggo kita sedaya tansah syukur dhateng Gusti. Kita sedaya tasih pinaringan nikmat saking Gusti Allah ingkang sak langkung kathah. Sami sehat?
Waras urip alhamdulillah nggih. Dados awak dhewe dinten menika sehat waras urip alhamdulillah nggih. Sak langkung saged tindak pengajian. Nek awak dhewe iki kepengin ngitung nikmate Gusti Allah ingkang sampun dipun paringaken dhateng kita ora bakalan iso. Ngendikanipun Gusti Allah wa in ta'udzu nikmatallahi la tuhsuha. Menungso nek kowe kepengin ngitung nikmatku sing wis tak paringke marang slirane ora bakal iso saking akeh. Halo. Dong ora? Ngeten nggih. Ngapuntene Gusti Allah paring nikmat ning awak dhewe ora tau mandeg tur ya Gusti Allah ora tau ngitung. Mur ana mangsa kalane awak dhewe niku sing batesi nikmate Gusti Allah. Gusti Allah nek paring nikmat kanggo awak dhewe ora diwatesi, ora diitung, ora nganggo mandeg. Ning awak dhewe iki justru nek dikei nikmat Gusti Allah malah bates-batesi. Terutama wong wedok-wedok. Oke, saat ini ngeten. Mula kan ngeten, Bu. Maksud kula ngeten lho. Kan kadang-kadang ngeten, kadang-kadang awak dhewe dikei nikmat saka Gusti Allah, apapun bentuknya dan berapapun jumlahnya. Kala-kala ki dadak muni kok mung kaya ngene, kok mung sakmene. Lah, sing kulino ngono ki wong lanang apa wong wedok? Oh, bapak-bapak mang mandel sik, Pak. Iki sing lanang-lanang meneng sik. Ayo, do muni kok saiki. Sing los. Sing Sing kulino muni ngono kuwi mau wong lanang apa wong wedok? Makasih nggih. Aku mau kula niku dewa jan ngenten Bu Dewan, arep mangkat ten iki aku ki ragu-ragu. Asline lho. Nyang pora. Ning wong arep ratak nyangi wong wis di DP. Lah kok tekan kene tenan ya Allah jamaah tuwek kabeh ngene. Gusti Allah sakmene ambane kok ora ana sing mlecet belas iki lho. Termasuk hadro iki. Gusti Allah. Kaya ngene kok nyemlek kabeh. Lah ya, nggih mboten napa-napa nggih. Nggih, halo. Pon puas nggih Bu nggih. Berarti nek muni ngono kuwi ngapunten berarti senengane maido. Kok mung kaya ngene, kok mung sak. Lah ngono kuwi mau menurut jenengan akeh-akeh wong lanang. Lah ngeten to nggih? Nggih wong sing jenenge wong lanang senengane maido, ya cerewet, ya galak, ya kakean cangkem kuwi ya wong lanang. Mula diarani lambe lanang. Ora ana lambe wedok iki ora ana. Apa enek lambe kok wedok iki lambe apa? Sing bener ki ya lambe lanang. Wis puas kowe. Ingat wahai teman-temanku, pesan saya yang pertama adalah halo ngakeh-ngakeh nonggonmu syukur marang Gusti Allah nganti kowe lali sambat marang Gusti Allah. Perbanyaklah bersyukur kepada Allah sehingga engkau lupa untuk berkeluh kesah. Masuk? Mbok nyuwun ngapunten Gunung Merbabu, Gunung Merapi kae didadekno intan berlian, kabeh diwenehke karo wong ampel kene iki. Nek ora gelem syukur, anane ya mur kurang karo kurang. Mbok dikei sak tekruk lencung to munine kok mung sakmene, ya wis ora bakal cukup. Wes ngono kuwi lho, rungokno wong lanang-lanang kuwi. Dong ora. Dadi aja sok kulino muni kok mung sak.
kok mung kaya wis puas kowe. Oh saiki dibuktekke. Jenengan Mang Mendel Pak sing garap kula mawon. Iki urusan wong lanang, urusan harga diri iki. Sekian. Ngapa kowe? Penting iki, aku ngadeg iki. Bapak-bapak jenengan Mang Mendel mawon sing ngomong kula mawon. Rungokno wong wedok-wedok kuwi. Wong lanang direwangi nyambut, montang, mobat, esok, awan, wira, nibo, babak, maju, ngiwa, munggah, ngalor, ngetan, mlebu. Wis metu kok. Enak. Halo. Lho nek nganti wong lanang wis kaya ngono kuwi nyambut gawe. Dan ingat kalian tidak pernah membayangkan. Kowe kadang-kadang do mikir wong lanang ki kadang-kadang nyambut gawe ning jero penggaweane iki wis dipaido karo juragane. Dielek-elek penggaweane. Iki do paham apa ora iki aku ngomong. Paham nggih? Dadi Di maksud itu ngene lho, gen aku ki jelaske wong wedok-wedok ki gendong ngono lho. Bojomu ki ning penggaweane kadang-kadang wis dielek-elek karo juragane, dipaido gaweane. Mari entuk dhuwit tek terus digawa mulih, dikekke sapa? Lah iya. Dikekke kowe to. Kowe dadi wong wedok lak nampa blonjone wong lanang. Terus muni piye? Allah gayamu kok alhamdulillah. Allah rata-rata munine kok mung sak. Wes puas kowe. Jarang lho wong wedok gelem matur nuwun ning wong lanang engko negarene tak tonton dapurane kaya ngapa. Allah. Rata-rata munine kok mung sakmene to Pak Du. Aku ya jawabe ya gampang kok ngampel ya sakmene iki aku ngono. Halo. Masuk mboten karo kula? Masuk nggih. Mula Bapak Ibu aja sok maido marang peparinge Gusti. Hidup itu gampang disyukuri, dinikmati. Apa yang kita miliki, apa yang Allah berikan kepada kita itu yang wis. Terus apa nek kuwi yang terbaik bagimu, aja kesuwen nyawangi tangga. Anane atimu kemrungsung bengi ra iso turu ki mergo kowe mbijeni tanggamu. Kono tuku TV kene kerokan. Rawet. Tanggane tuku kalung kene bingung pedhot. Sing marake urip murah ayem ya ning kono kuwi. Dong ora. Perkara kono ngono-ngono ya ben urusane dhewe. Halo? Apa yang terjadi mergo kowe sibuk mbijeni tanggamu karena kau sibuk menilai orang lain nganti kowe ki lali apa sing wis mbok duweni saat ini. Sehingga kau lupa dengan apa yang sudah kau miliki saat ini. Kowe nganti lali mergo napa kesuwen nyawang tangga. Angel kok wong kene iki dijak omongan ngono angel. Kok kaya paham mboten? Kaya lola. Masuk nggih. Masalahe wis awan kuwi lho. Ya. Ngaten nggih Bu nggih, ngaten nggih Pak nggih. Bersyukur kepada Allah yang dimiliki disyukuri alhamdulillah. Ora sah kesuwen nyawangi tangga. Bapak-bapak nggih ngoten, khusus bapak-bapak. Nek kepengin bojomu ki ketok ayu terus, aja kesuwen nyawang bojone tangga. Betul? Anane bojomu ketok elek ngene iki. Mergone
Nggih, kesuwen nggonmu nyawang tangga. Kok ayu kono, kok apik kono. Lah tontonan bojomu ki kepiye perawatan pur? Nek bojomu ketok ayu ya kon perawatan minimal sebulan sekali skincarean, facialan ngono. Ora kon guneng kebon ae. Nanti kileng-kileng tapi jenggureng. Ya kados kula ngeten iki tungkak nganti mlethek-mlethek. Halo. Ngaten nggih Bapak Ibu nggih. Pokoknya kalau saya niku napa? Hidup itu dibikin simpel. Sing marake ruwet ki mergo kepinginane awak dhewe sing neka. Itu yang bikin kita ruwet. Nek dibikin simpel niku penak kok. Wong ngeleh ki madang. Ngantuk turu. Pengen dolan. Pengen jajan. Udah urusan selesai. Selebihnya itu apa sih? Halo? Wong urip ki paribasan weteng ki wis kelebonan sego sak piring wedang 2 gelas itu sudah nikmatnya, yang lain sudah enggak ada, Pak. Apa sih yang akan kita cari, Bu? Neko-neko. Gayamu kaya ya Allah tumpakane enak. PCK gelang sak pelek-pelek. Wah, gayamu kaya ya kaya sugi yo. Halo? Orang ngerti wulanane ngelu. Nggih napa mboten? Giliran ora entuk BLT kakean cangkem. Ora sumbut karo gayamu iki lho. Dong ora. Kula monggo Bapak Ibu biar hidup kita nyaman, nyuwun ngapunten jangan dibikin ruwet. Sing marake ruwet napa? Keinginan kita macam. Dan yang paling bahaya lagi napa Bu Dewan? Kita ini terkadang tidak bisa membedakan mana keinginan, mana kebutuhan. Wong kadang-kadang justru mengedepankan keinginan. Nggih, dinggo mangane keter, dinggo iki keter, wah gaya jiku enmeh. Halo. Halo. Anak SMP rong wayahe tuku motor rumangsa bangga wong tuwa nek wis iso nukokke motor. Anak usia SMP motor niku belum kebutuhan. Tapi keinginan. Lah seperti itu loh Pak yang bikin hidup kita itu ruwet. Ora iso nampa apa anane. Andai aku jadi orang kaya. Andai tak usah pakai kerja. Pikirannya wong gendeng. Wes bisa diterima? Cedok? Tetap bersyukur kepada Allah. Orang yang kaya adalah orang yang mampu dan bisa bersyukur atas nikmatnya Gusti Allah. Urusannya sugih melarat niku teng ati. Ukurannya ora dupeh wong sing duwite akeh. Bondo bandane akeh, derajat pangkate dhuwur diarani wong sugih, durung karuan. Masuk. Mang mirsani teng TV to niku. Kathah to niku. Nggih. Teng TV niku lho ngen berita-berita niku lho. Sugih, pejabat, gajine akeh. Ngapunten. Karena enggak bersyukur kepada Allah. Apa yang terjadi Bapak Ibu? Pun kula mboten saged, mboten mboten samatur. Dibatin mawon. Kali ono Pak Camat karo Bu Dewan. Halo. Masuk nggih? Maka tetaplah bersyukur kepada Allah. Yang kedua, sholawat dan salam kita sanjungkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya pinaringan syafaatipun kawitan dunya ngantos akhirat. Amin Allahumma amin. Niki pengajian dalam rangka napa niki? Tahun baru Hijriah nggih. Yes. Yang pertama, ini tahun sudah berubah, betul? Dari 1447 berubah menjadi 1448. Hitungane angka mundak napa sudah? Mundak nggih, dicandaki sik, mundak. Artinya apa? Dengan bertambahnya waktu, dengan bertambahnya angka tahun, pesannya adalah kita tahun ini harus lebih baik daripada tahun kemarin. Berarti kita termasuk orang yang beruntung. Masuk? Nek tahun iki karo tahun geingi kok padha wae, ora ana unda-undakane, berarti kita termasuk orang yang
rugi. Dek wingi mangkat pengajian ngantuk. Iki malah merem. Jadi kan ra ono unda-undakane. Lah sing nomor 3 ini yang lebih parah, Pak. Tahun iki luwih elek ketimbang tahun ini. Maka kita termasuk orang yang celaka. Mula nek kon milih awak dhewe dari 3 ini, beruntung, rugi, nopo cilaka. Pilih sing pundi? Berarti jenengan waras. Masuk nggih? Berikutnya, ngapunten Pak, dengan bertambahnya angka tahun niku menunjukkan bahwa umur kita bertambah secara hitungan. Umure awak dhewe hitungane mundhak, tapi ingat teman-temanku, jatah uripe awak dhewe suda. Masuk? Masuk nggih? Kula nyon ngapunten, logikane nek wis tambah tuwa ki kudune tambah apik. Karena apa? Sebaik-baik manusia di antara kita adalah orang yang diberikan umur panjang oleh Allah, kuwi akeh manfaate. Ngamale karo ngomele akeh. Masuk nggih? Halo? Ngajine karo nonton TV-ne akeh. Ya selok tenan wong kene iki jan apik-apik tenan kok. Halo? Sembahyange karo mblayange akeh. Wis ngene iki apa ora pengajian ngono wis apik janen. Masuk nggih karo kula nggih. Monggo jenengan sing saged nyandaki, kula mboten saged nyandaki jenengan. Apa nek wis kupluke putih nggawa serban iki mesti apik? Lah iya. Saiki ngene, wah iki kudu tak genahno iki. Wah iki kok suwe-suwe rada curiga iki. Tak lapane sik. Jujur, Pak. Kula mboten saged naraki jenengan. Sakniki ngeten jujur kados kula ngeten iki. Kelik Gunawan pribadi. Nggih, kula ngapunten Bu Dewan, Pak Camat. Kula nek teng Solo niku kondange Ustadz Kelik GP, ganteng permanen. Oh dosa kowe. Kowe ora ngerti rasane maido iki lho. Nek jenengan mirsani Kelik mriku, lho jenengan lho asline lho jujur mawon. Kaya kula ngeten kira-kira eleke karo apike akeh ndine. Nah ya ora sengak ngene iki. Nggih, jujur nggih. Yo pisan ka sing kompak. Wah. Ngapunten nek jenengan mirsani kula ngeten iki akeh eleke napa apike? Nggih, Pak, mboten sah dijawab, Pak. Memang wong lanang iki kapak-kapakno ning ngarepe wong wedok iki tetep salah. Kula nyuwun ngapunten, niki real dan fakta. Sak bener-benere wong lanang kuwi ning ngarepe wong wedok kuwi tetep sak salah-salahe wong wedok ning ngarepe wong lanang tetep hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Puas kowe. Iki tak tutuke iso kerengan kok iki kok. Ngoten nggih Bu nggih. Wis wong wedok ki anggere ngomong pokoke, Pak. Jenengan kula sawise Bapak-bapak, halo wong lanang-lanang. Wong wedok ki anggere ngomong pokoke, ampun dilawan. Wis jenengan trimo mendel mawon. Ngapunten kula wis tau ngeyel kon turun njaba. Halo. Ada kalimat ngeten, Pak. Al insanu mahal khata wan nisain. Menungso ki kedunungan salah lan lali. Artinya apa? Tidak ada manusia yang pepatah mengatakan tidak ada gading yang tak. Sing penting ngeten, Bu. Memang kita ini bukanlah seorang hamba yang sempurna. Memang kita ini bukanlah seorang manusia yang sempurna. Saya mengajak khususnya pribadi saya
dan teman-teman sekalian, mari awak dhewe memang dudu menungso sing sampurna, tapi mari kita berusaha semaksimal mungkin untuk menjadi manusia yang baik di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Apikmu aja mur ning ngarepe wong. Nek apik ning ngarepe wong kuwi iso digawe-gawe. Masuk. Nek apike ning ngarepe wong iki iso digawe-gawe, wong omahe arep ketekan calon besan kok. Diresiki sih, wah gayane. Kuwi jelek kapretmu jelek kapretmu yo. Nggo gelaran gen ketok patut. Calon besan arep moro. Wis ngarepan didesain kaya apik-apik padahal mburi kaya kapal bedah. Masuk mboten? Menjadi baik tidak hanya di hadapan manusia yang lain tapi di hadapan Allah. Bisa diterima? Mula Bapak Ibu, mari kebaikan yang kita lakukan ini kita semua sandarkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Aja nganti awak dhewe iki tumindak becik mun mergo wong liya. Kok kaya suwe-suwe medeni ngono to ki. Nggih. Masuk. Memang menungso ki kedunungan salah lan lali, sing penting napa aja salah terus. Aja lali terus. Nek ana wong kok salah terus, lali terus, berarti wong kuwi mau jarak. Ibu-ibu nyun ngapunten, nek ana wong salah kuwi benerno, wong kuwi bojomu dhewe. Aja mbok onek-onekno. Nek ana wong salah, benerno, wong kuwi bojomu, wong kuwi anakmu, wong kuwi keluargamu, wong kuwi dulurmu. Nek ana wong lali kuwi elingno, wong kuwi bojomu dhewe. Halo. Nek ana wong lali elingno, wong kuwi anakmu, keluargamu lan wargamu dhewe. Niku paribasane. Ora rung apa-apa, sangkan-sangkan lagi teko ora ana titik komane. Lho wonge ngulatke aku terus. Masuk mboten karo kula? Masuk nggih Bu nggih? Masuk nggih Pak nggih? Tidak ada manusia yang sempurna. Mari kita bersama-sama tetap berbuat baik. Tidak hanya sekedar di hadapan orang lain. Karena apa? Nek gur awak dikin jaga kelem-lemane wong liya, Ibu ingat, setiap kebaikan yang kita lakukan tidak semua orang bisa menerima. Nek awak dikur kepengin dilem wong liya. Mulane monggo Bapak Ibu, tetaplah wahai teman-temanku, kita tetap berbuat baik walaupun kebaikan yang kita lakukan tidak semua orang bisa menerima. Ngene iki enek santunan apik. Terus do ngetungi bocah-bocah yatim. Ngono nek sing seneng ya enek sok sugih. Ngono ku ya ana. Wonge mau manggone mburi wonge. Wonge ning kono. Wonge rada lemu pokoke. Iya. Bisa diterima maksud saya? Bisa nggih Pak nggih? Siap kita bisa menjadi lebih baik? Bisa berubah menjadi lebih baik? Bisa nggih? Nggih, pokoke awak dhewe kudu iso berubah. Mosok menungso ora iso berubah. Kewan men iso berubah kok. Kewan mawon iso dadi apik lho, Pak. Contone napa? Uler. Uler niku nek nggih. Uler niku sifate telu. Enggak teli jijiki, enggak teli merusak. Tapi saelek-eleke ular, dia pada waktu tertentu dia akan berubah menjadi lebih baik dengan berubahnya waktu. Masuk? Nggih, dadi apa? Kupu. Lah awak dhewe dadi apa? Kewan iso dadi apik, mosok menungso gak iso. Dong ora.
Mula monggo sedulur-dulur kabeh mriki bertambahnya waktu, awak dhewe ora tambah enom ning tambah tuwa. Wong tambah tuwa ki kudune pikirane samsaya menep, ora tambah tuwa tambah kranjingan. Halo? Mur gara-gara wite pelem manglung dikethoke geger. Ngono ku ya ana. Wonge ya teko iki. Teko wonge kupluke ireng pokoke. Halo, untung aku mau kuplukku putih. Iki ya ireng no iki no. Halo. Masuk nggih. Yang berikutnya ngapunten. Lah tekan jam piro? Ya piye Budewan wani apa ora? Iya tak anteni ya nang. Halo. Artinya apa Ibu? Tadi saya matur, berubah jadi baik. Masuk? Masuk nggih? Berubah jadi baik karena memang apa? Sebaik-baik manusia adalah orang yang diberikan umur panjang akeh manfaate. Mula kudune tambah tua tambah menep. Kletek teklek kayu melandingan, tambah tuwek tambah tuwek sregep pengajian. Dong ora. Ngoten nggih. Masuk nggih. Berubah menjadi lebih baik. Terus berikutnya apa? Berarti nek awak dhewe iki tambah umur, jatahe urip suda. Berarti nek ngono napa? Antrian kematian kita tidak semakin jauh tapi semakin dekat. Hati-hati sing wis tua-tua kuwi nek kula kan jek 6 Budewan. Nggo jenengan sing ngisi mawon nggo yenane. Dosa kowe Budewan. Ra mesti nggih. Halo. Nggih, kula paham karepe Budewan ora mesti. Wong sok bakale mati, sing lanang mati, sing wedok rabi mbahmu kuwi. Maksudku ki sing nek lanang mati ki wedok ya mati ngono kok rabi lho. Sing doyan sapa tuweke kaya ngono kok. Halo. Sing lanang mati, sing wedok mati. Terus sing lemu mati, sing kuru mati. Wong ngulati aku terus kok. Sing sugih mati, sing melarat mati, pejabat mati, rakyate somben. Sok kabeh kita semua bakal mati karena apa? Dengan bertambahnya umur, maka antrian kematian kita semakin dekat. Betul? Ono kalimat ngeten Ibu. Wong ki nek wis umur 40 munggah. Ki rata-rata sing rawuh niki wis ngeri-ngeri iki. Nggih. Kula jenengan nek mirsani kula niku pun tuwa napa jek enom? Asem tenane. Nggih, kados kula niki saya ngapunten Budewan Pak Camat saya sudah 46 tahun. Pak Camat berapa? 47. Wah, jenengan setahun soalnya. Mboten. Nggih, 46 tahun. Ngapunten Bapak, kalau sudah umur 40 ke atas atau minimal 40 lah. Niku nek saya nyandai Pak Camat Budewan leres mboten. Urusan donya ki kabeh wis dicukupi karo Gusti Allah. Saya maturin apa? Dicukupi. Urusan akeh sithik gumantung nggone nampa. Masuk ya? Cobi ngeten ditonton. Nganti awak dhewe di kabeh iki umpamane ade umure 40 tahun kabeh misale. Nganti umur 40 iki ngapunten, urusan pangan sing endi nganti awak di umur 40 tahun durung iso ana sing pangan sing durung iso dipangan. Enten mboten piyai mriki sing nganti kurang pangan, pumpung Budewan Pak Camat wonten.
Los. Lah iya mulane nek mboten enten kan jenengan aman, ngono lho. Masuk nggih? Artinya apa? Di umur 40 tahun ngeten iki ngapunten urusan donya pangan kabeh wis dicukupi karo Gusti Allah. Ngapunten Pak, jenengan kula niki ajeng dahar ngunjuk napa kemawon kelakon tur jaman sakniki rasa dadak metu kok omah iso lewat aplikasi. Masuk? Masuk nggih? Ning nyuwun ngapunten kalau sudah di atas umur 40 tahun ngapunten urusan pangan nikmate wis dikurangi karo Gusti Allah. Karena apa? Puncak nikmate donya sudah dibatasi oleh Allah. Ngombe wedang legi ngapunten wis ana watese. Pol sak gelas gedene 2 gelas teh manis bar kuwi putih terus. Nek ora masuk? Ngapunten lho Pak. Ngapunten lho. Urusan sate ngapunten Pak. Zaman jek umur 20 tekane selawe. 10 sunduk kurang nanti dipangan sak sunduk-sunduke. Ngapunten Bu Dewan Pak Camat ge wingi korban mang tekoni jamaah anggere tuk daging kambing. Mas kula mboten kambing mawon, kula sapi mawon. Aja nek kok mangan sak porsi 10 sunduk katutan 3 iris lho cengeng 3 dina ra mari. Masuk. Ngapunten lho Bapak Ibu. Hai. Masuk nggih? Urusan ajeng dahar ngunjuk napa mawon jenengan wis kabeh wis iso. Ingat ketika tahun 70-an 80-an Pak, cilikan kula Pak nek kalian kosong. Biyen niku ngapunten lho, Dek, ngapunten niki namung crita. Gur kepengin mangan roti semir. Niku nyuwun ngapunten dadak ngenteni nek ana wong mati. Betul nggih mboten? Mula bocah-bocah sak pantaran kula niku biyen angger pas jek cilik niku ndongane muga-muga sesuk ana wong mati. Sebab nek ana wong mati iso mangan roti. Sakniki mang pirsani Pak, anak-anak sakniki mangkei roti Pak, nggo dolanan, nggo bal-balan. Anak-anak kami di sekolahnya anggere itu MBG, sudah ana rotine, nggo balang-balangan. Masuk? Karena apa? Nikmat makan minum sudah mulai dikurangi oleh Allah Ta'ala. Ngombe wedang teh ngeten iki Pak, ngenteni nek ana wong digawe. Cah cilik-cilik dolane ning Jayengan, pirsa Jayengan. Nggon sing gawe wedang niku lho. Turan-turan niku disuntaki diombe, Pak. Gur pengen ngombe wedang legi, Pak. Madang saiki wis Masuk nggih karo kula nggih? Masuk nggih? Artinya apa? Urusan dunia sudah dicukupkan oleh Allah Ta'ala. Urusan baju, sandangan, modelnya luar biasa. Apa meneh wong wedok-wedok kuwi. Model lengan loro ana. Lengan siji ana. Ora nganggo lengan ana. Wedok benik ngarep ana, model lurus ana, miring ana. Benik mburi ana. Nek wong lanang apa nek model benik mburi? Apa nek wong lanang kelambenan tanpa lengan, lanangan apa kuwi? Nek ra sing nggon bangjo selak ijo, Mas, selak ijo. Wong wedok iki sandangan sak tegruk lencung. Nggih napa mboten? Urusan mana yang belum dicukupi oleh Allah Ta'ala? Urusan baju. Wong wedok lho apa-apa seragaman lho. Arisan, seragam, PKK, pengajian, sholawatan, yasinan, tahlilan, manakipan, piknik, among tamu, hadroh. Halo, minggu esok jam 6 depan balai desa, kanan, kiri, maju, 1 kali maju.
Ngono kuwi lho Cik, sambat ra ndek klambi ya wong wedok-wedok kuwi. Anti judeg aku gagas wong wedok. Ya Allah. Halo. Halo. Endi ana wong digawe nganten itu jatah seragam. Wis seragam among tamu tok wis sak tekruk lencung ngantian. Halo. Halo. Kula nyon ngapunten Bapak Ibu. Halo. Malaikat Israel tansah lirak-lirik maring sira nggone lirik malaikat arep jabut nyawa sira nggone jabut ngenteni dawuh Kang Maha. Lan sakwise didhawuhi Gusti Allah banjur nandhang karo kandhahe menungso aku ki mung sak mula kowe aja sumaya. Karena dengan bertambahnya waktu, bertambahnya umur. Ayo toto. Karena apa Bapak Ibu? Kalau kematian itu sudah datang tidak bisa diajukan ataupun tidak bisa sangu mati dudu bondo donya derajat pangkat sing mbok duweni saat ini kewabeh mur sampiran silian saka Gusti. Semua ada masanya, semua ada waktunya. Mulane awak dhewe kula jenengan lagi keperanan dadi wong sugih kowe aja semugih. Nek kowe keperanan lagi dadi pejabat ya aja sombong. Wong iki kabeh mur titipan. Kabeh ana mangsane ana wektune sugih niku nggih wonten wektune, Pak. Nggih. Nek jek enom kados kula ngeten iki Pak Camat sugih patut. Diatur iki. Oke, kita buktikan. Dadi sugih niku wonten patute, Pak. Halo? Nek jek enom nyuwun ngapunten sugih patut. Numpak mobil mewah patut, numpak motor mewah patut. Dedit akeh ya patut. Nek pun sepuh-sepuh ngeten niku sugih kena, tapi wis ora patut. Niki Mbah Kakung nika, Mbah Kakung yuswa pinten Mbah Kakung? Sing niki lho, niki 1 2 3. Iki sing ganteng kaya Primus niki lho. Mbah Kakung ngapunten yuswa pinten Mbah Kakung? 84. 84 patut sik urip. Alhamdulillah. Maksud kula ngeten lho, Pak. Beliau Mbah Kakung ini sudah bisa sampai 84 tahun. Kelik durung karuan. Betul? Kelik lagi separonipun Mbah Kakung 46 neng 84 durung karuan nyandak. Neng Mbah Kakung ini sudah pernah ngalami 46. Maksud saya seperti itu. Mbah Kakung niku sugih kena, ning wis ora patut. Loh, logikane ngeten mawon. Misale Mbah Kakung niku beto dit akeh misale, 1 yuta apa 2 yuta. Terus jajan pentol misale. Kuwi lagi sing pentol wae wis ora patut tuwekan jajan pentol. Nek kula jajan pentol ijek patut. Mula rata-rata piyai sepuh niku ketimbang tak nggo jajan luwung tak keke anak utuh. Itu maksud saya. Mbah Kakung niku nggawa dit 50 yuta padha-padha misale niki. Misale nggih Mbah Kakung nggih, kalih kula wong loro kula nggawa 50 yuta, Mbah Kakung niku nggawa 50 yuta. Padha mara ning dilere. Tuku motor PCK. 50 juta misalnya. Mbah Kakung juga beli 50 juta, saya juga 50 juta. Mulih padha-padha digawa dhewe-dhewe. Mang bayangke kira-kira nek kula numpak PCK niku jek patut mboten? Mang bayangke Mbah Kakung niku numpak PCK. Lah iya malah ngene-ngene. Loh, maksud saya ngapunten semua itu ada masa dan waktunya. Masuk nggih? Ngapunten kadon jenengan nyon ngapunten waktu masih muda zaman jek enom wong wedok disandangi ngapunten disandangi rego rapati larang patut wong jek enom kok disandangi larang tambah patut ngapunten ijek enom ora dandan ayu dandani tambah ayu nek wis ngene iki lho iki wis ngeri iki ketok apa iki lak mergo seragaman. Asline ngeri. Aku soalnya nyawang cerai iki. Masuk mboten? Masuk. Rasa nesu. Wis kenyataane ngono kuwi. Lah iya. Pripun? Lah nggih, mengke Pak Nan ade kita cocok nggih. Mboten niki kula tekan niki sak tanggapan pinten Bu?
Waduh, sak paring-paringe. Wah, modar tenan iki. Aja aku ya sak paring-paringe. Wah, mbok aja ngono kuwi. Meden-medeni wae lho. Kok terus sak paring-paringe iki lho. Wah, ya nek ngene iki manake teratapan odede. Aku nggo tukang syuting barang lho, masamu iki. Halo. Nggih. Mboten niki namung mengumpamakan saja. Mulane adik lagi keperanan dadi wong sugih ya aja semut. Aja tupas sugih banjur do. Engko nek aku muni aja dituthuk sik nggih. Soale cangkemku karo rebana ki ora tau gathuk. Nek gathuk nyonyor cangkemku ngono. Nggih. Engko nek pas selawatan tutuken diapik-apikke, engko nek pancen apik tak jak terus. Nggih. Niki mumpung kula nembe laris-larise dhewe. Diatur iki. Ngapunten Bu Dewan kula, Pak Camat kula nembe laris-laris. Niki bar niki kula langsung Madiun, Pak. Sangar kok, Pak. Nek kono ku rada lumayan, Pak. Rasa gaya. Nggih. Nggih, lah monggo Pak Camat karo Bu Dewan wani ngundang apa ora? Mungkin nek pas selawatan tangane diangkat nggih. Nggih, nyadong syafaate Kanjeng Nabi Muhammad. Ngeten nggih. Yo dijawab, sing waras wae sing jawab. Aja tupas sugih banjur do. Aja tupas sugih banjur do. Bondo iki mung nyileh besok bakale. Bondo iki mung nyileh besok bakale. Salawat sholli wa sallim daiman ala sholli wal ali wal ashabi wal ali wal sing jawab bapak-bapak tok. Ibu-ibu rasan jawab meneng wae. Bapak-bapak siap? Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Ini, Pak, kita tunjukkan kalau hari ini kita berani. Soalnya napa engko nek nang omah yakin kowe ra wani. Ayo, ndudinge ngene kabeh, ndudinge ngene sing wedok nggih. Aja dupe ayu banjur do. Ngono kowe. Ngopo kowe? Ayo Pak Camat duding Bu Dewan. Aja dupe ayu banjur do. Ayu yen rami tuhu besok bakal di elinga tuamu yen kempong perot wis ora ayu selawat sholli iman alamada sholli wal ali wal ashabi sakniki bapak-bapak mendel riyen. Ayo Bu sing semangat. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Napa? Pripun? Ayo ibu-ibu ndudinge sing kono apa kene? Monggo ning aja kula. Aja dupe gagah njur kakean. Kok malah aku iki piye iki? Oh dosa kowe.
Dirungokno wong lanang-lanang kuwi tuwekane kakean polah lho. Tuwekane mur pengen rabi ae ra. Dina-dina mur mancing. Aja dupegagan njur kakean kowe nduding aku Pak Camat. Lah padha rene iki apa? Gagah yen rangi ibadah uripe ora. Gagah yen rangi ibadah uripe ora berkah. Salli wa sallim iman. Salli wa sallim iman. Wal ali wal ashabi wal Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Dados Bapak Ibu ngapunten nggih, sugihmu derajat pangkatmu jangan kau bangga-banggakan. Wis tuwa ketimbang nyekel bondo kesuwen, ayo pados niki ngapunten disedekahke. Apapun itu namanya, mungkin nek ana santunan anak yatim. Kita apa mboten? Sae mboten? Sae. Monggo dipun santunaken dhateng anak-anak yatim. Karena apa? Wong sing do seneng nyantimi anak yatim, nyantuni anak yatim Kanjeng Nabi, sing sapa gelem nyantuni anak yatim sok ben ning swarga, cerak karo aku kaya cerake driji niki. Dadi sing sapa wonge seneng sedekah, mbuh niku napa jenenge, mbuh santunan, sedekahan, dermawan napa kanggo anak-anak yatim, sok ben teng swargane jejer karo Kanjeng. Bisa diterima? Mula nek duwe bondo donya wis tuwa rasah util-util. Lho nyawange tening ngeten nak Budewan, ngerti ya sing util karo sing lomo ngono ngerti ya. Mbok termasuk Budewan ki piye ngono aku ya ngerti. Ya engko dinteni wae. Nek ora anu berarti ya wonge. Boten namung guyon mawon nggih Bapak Ibu nggih. Engko nek nganti gedhisikan pati Bu. Awak dhewe nganti gedhisikan pati kok jek seneng nyekel bondo donya. Ngapunten Pak, rawuh rumah dienggo rebutan anak putu. Jenengan rasah wah ra mungkin anakku sok ben ra mungkin rebutan masalah warisan, ra mungkin anakku ki sarjana. Anakku ki pendidikane dhuwur, lulusan pondok pesantren, hafal Quran. Bu, Pak ngapunten, urusan warisan ki ra ono kaitane anakmu mondok, sarjana utawa pejabat ra ono. Gedene kacek sekilan rongkelan karo dulure sok petel-petelan. Masuk. Mula nek nganti jenengan nyekel bondo donya nyun ngapunten aja nganti gedhisikan pati. Sadurunge pati ngapunten mang tasarrufkan. Geger Bu, rata-rata geger. Iki wonge ya teko. Wonge cerak wit pelem pokoke. Ora sah mingurono iki do ngopo? Iki do ngopo? Lah kok kabeh do ndangan ini. Kok kabeh iki awake dhewe cerak wit pelem lho maksude. Lho. Masuk mboten? Masuk nggih Bu nggih. Dadi monggo Bapak Ibu, sadurunge kedhisikan pati ayolah. Nggih. Wis. Nggih. Mati ya. Oke, bisa. Riwan. Nggih, mati. Apa niki diesel ya pedot? Oh.
Pripun? 12 Oktober di Jantungan. Pak Slamet sowan ya. Oh ngoten nggih. Iya, 12 Oktober. 12 Oktober. Oh nggih, berarti ketemu lagi. Iya, depan rumah saya. Wih. Sip. Iya. Disiapi obor rampene lho, Bu. Iya. Nggih. Nggih, insyaallah, insyaallah. Enggak ada rezeki. Lah nggih. Baki, Bu. Baki Sukoharjo. Hati. Nggih, kalau mimik dulu. Tes 1, 2, 3. Tes. Ya. Bapak Ibu ingkang kula hormati niki pun tondo-tondo kon wis nggih. Lah pun sak jam kok nggih. Ya nek kesuwen ndak mboten penak ngeten nggih Bu nggih. Niki yo wong wedok senengane ngono kuwi yo. Mau nek dijake klewo-klewo. Ana krasa penak mosok ta wis. Halo. Sampun niki ngoten mawon Bapak Ibu. Karena saya di sini masih perjalanan jauh Bapak Ibu. Ada 2 tempat ini mampir ke tempat yang baru, teman yang baru pulang haji terus 12 ke Madiun. Nggih, ada tutur kata saya yang kurang berkenan, mohon maaf ya Bapak Ibu. Artinya apa? Dengan bertambahnya tahun kita harus berubah menjadi lebih baik. Antrian kematian kita semakin dekat. Urusan dunia ojo banget. Ngaten nggih, disetelken do nek pancen jenengan dadi wong sugih ya aja semugih, dadi wong pinter aja keminter, nek kowe dadi pejabat ya aja sombong. Ndang tasyarukna bondo donyamu, engko ndak kedisian pati, nek kedisian pati bondo donya bakale dienggo rebutan anak putu. Masuk nggih. Sing terakhir napa? Ayo kabeh do ngencengno ibadah. Wong wis tuwa ki, wis pensiunan ngene iki lak wis garek akeh wektu longgare. Ibadahe aja nganti ditinggalke, terutama salat. Ngeten nggih. Kula nyawang ngeten iki ngerti ya, Bu. Sing kulino salat karo ora ngerti. Ngerti gayane ya jiblapan. Wonge ya nganggo jiblap. Warnane ijo pokoknya. Iya Bu Dewa aman wong ireng kok. Nggih, bapak-bapak ya ngerti ku lho, gayane ya nganggo kupluk. Tapi nek salat durung gelem, tapi nek yasinan mangkat. Kondangan ya mangkat. Nggih, aku berarti. Nggih, ngapunten Pak, nek urung iso ping 5 ya ping 4, nek urung iso ping 4 ya ping 3, nek urung iso ping 3 ping pindho, nek urung iso ping pindho ping pisan. Nek urung pisan iso ya minimal ndak Jumatan mangkat. Nggih, nek Jumatan urung iso ya minimal Idul Fitri, Idul Adha. Nggih. Nek ora iso ya semodaro ngono wae lah. Jadi kadang-kadang wong kan urip ngewuhke to, Dik. Urip kon do salat do ora gelem. Giliran mati lho nyeluk santri kon yasinke kon ngatamke Quran. Temu nalar kok ngendi? Gen tak loske sisan wonge gen krasa wis gen. Kok penak menuripmu mati salat emoh pengajianmu mati barang wis urip kon salat emoh kon pengajian ra mangkat. Giliran mati kon yasinke 7 dina 7 bengi ngedor. Apa wong liya ki ra duwe urusan liyane yasinan? Ngono ki ya mikira. Kok penak men uripmu iki lho. Nang masjid ra tau diumumke masjid mengko yasinan lho nang Bapak fulan 7 dina full. Lha penak men ki lho. Masuk mboten ngarep kula. Bahasa sayang ngono ya ngono ning aja ngono. Wong sinyal ki ana 5. HP ki nek ra ana sinyale mbok kowe dibel nganti mbledos HP-mu ra mungkin kletompo. Padha-padha duwe HP-ne, padha-padha duwe nomere. Nek nggonmu ra ana sinyale, mbok kowe tak bel nganti HP-ku bedah to, ra bakalan iso nampa. Subuh dhuwur asar maghrib isak ra tau mbok iseni, mbok kowe nganti la ilaha illallah. Umur cangkemmu ora bakal tekan.
Wis gen tak los gen wong gen sadar Pak De. Wonge awet mau ndingkluk terus wis gen. Gen wonge cerawit gedang pokoke wis gen. Heeh mburine Pak polisi pas. Dadi gen padha-padhane ngoten lho Pak Camat. Dadi raketang sinyal siji, sak elek-eleke HP-mu nek ana nomere, ana pulsane, ana sinyale, senajan nomor siji, kuwi dibel mesti nyaut, Pak. Raketang pedhot-pedhot tapi kan nyambung. Nek ra ono cobanen kowe. Iso HP mbok keplekke dhewe. Mula iki ayo to sinyale dikeki ngono lho raketang seminggu pisan ngono mbok yo masjid diambang-ambangi ngono. Wong gelem gawe masjid kok ora gelem nggoni, masjide didol mawon Pak Camat. Kula kadang-kadang Budewan gregetan kok Bude. Mula nek jenengan Budewan ana pengajuan proposal untuk masjid seleksi, diselektif. Ngono, nek engko do ngono wae kekno kula mawon. Endingnya iki kan ngode Budewan awet mau ngono lho. Tapi sampai sekarang belum ada gerakan, belum ada. Nggih, pun ngeten mawon Bapak Ibu, ada tutur kata saya yang kurang berkenan saya mohon maaf. Wes dong apa iki? Oh, donga nggih. Oh nggih. Nggo dongane basa Jawa mawon. Nirokke kula nggih. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Sing banter nggih Bapak Ibu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ubat isoh nyandang isoh mangan isoh ngliwet muga-muga paringi slamet muga-muga paringi slamet Allahumma kitra kitri sugih sawah sugih pari sugih sapi sugih bebek sugih meri sugih ati sugih rezeki amin. Ngeten mawon kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.